sing gedhi ya. Jalan lek numpak pedahe jagangne mudhuk lho tok sing marai kesel. Itu dia yang taruh. Nanti mbok ora ada jagang nih. Paling kok beda. Mbok yo capek bakso. Ya njlak anjloke kuwi ya to Kang Kri. Kuwi lho pikiran njlak. Engko aku ngakai sadel mudhun ngakai sadel mokange lho Mbah. Manae nak pikir kita lho lek sekolah jadwal ngidule mulih ngentirite waduh. Oh, sak Pak Wedan kan enak. Balik ngidul. Aku urung ya. Tapi lek mone Pak Wedan ngono. Lek mone mlaku ya ro cangkur-cangkur main bakso ya ora apa-apa, blas cangkur. Kono lagi itu. Kedua itu. Kedua itu. Wih iki aspek. Nah ya, itu sama jangan mulai itu kayak awang-awang itu. Ya, ada ngono kuwi awang-awangan iki. Apa? Ada Samsung kotak gembreng. Jatan tak Pak. Soleh, numpuk akeh ngal buka. Iya. Kuwi pangkalan saya tempat. Tempat aja ada ngono kuwi. Enggak ada lintingan barang aman. Ya ya gak kudanan malah. Kuwi sudi. Yang begini itu. Ini cepat. Cepat minyak kuwi. Ora minyak kokak. Kulane anto bodong lho. Mane anu ya. Mane Joni ya. Heeh. Anu to iki. Kuwi kena kono mandek nek. Wis tak ning solik, terus ngene ya dijo. Ku jagan ratan nek kono nggo beda. Rungokno dhisik lah kok. Terus ngene solekan. Terus sampai mancal iki teko nggone iki kok ngono lho. Wong karepmu ora usah teko nggone. Terus sampai mancal teko nggone wis ngono lho. Urung sampe mancal wis teko nggon to. Ngono lho. Sik lagi mlak. Heeh, ngono lho. Lagi ngakai sadel wis kok nggon. Aku duwe desek ya. Lah iya. Terus ngulon terus nggone po. Ngene po terus nggone Gemini. Ngene sumini terus nggone po. Terus nggone alang. Iku dijagangne neh sik mudhuk neh karo sepeda kuwi kok. Mlebu ae penak lha kuwi jawane jero. Ya penak mlaku panggal penak mlaku. Mana nutuk tenang. Man. Maksudku ora ngene. Gak wis. Kok sak tekon wis. Kita Pak Pak. Aku kira kono yo beda ngono lho. Kok. Loro. Kalau Pak Sautil, kalau wedang wis. Oh, Surya. Hamsu no, Surya apa gas. Ya ini. Wene wis. Penak mah. Aku didrek aku lek ngene iki mesti tekoni. Ngene. Aku gak diri. Wis gak iso wis. Ora sik, aku gak mekur aku mekur jenengan kok ben gak anu. Wis gak iso iki langsung mulih iki aku. Ora sik to Pak kuwi. Aku gak mengengakmu lho ora aku mekur jenengan iki to. Iki kan RT-ne liya. Kan ora ro. Maksudnya Pak Kri lek kowe diomongi ngono ki aja ngengkel to. Sing nglakoni bendina ki Pak Kri, ngono lho karepe. Ku ya wis tau dijajal. Kuwi wis dijajal numpak pedang. Yo ya. yo bener karepe ben gak kesel bener. Ning iwuh iki piye to? Ngono lho Dok Mas. Urung sampe manca kok nggon nek meselekan. Kuwi engko ora urunga ya. Meselekan koyo kula jalan. Oh, ono no, bapak. maksudnya Pak Kri kuwi engko dhuwit dicantolne nek kresek mari ngono dicepot neh. Jagang pedah cik leren mari nyusuki balik cik nyantol nene kesuwen karepe ngono lho. Ora masalah kesel orane ora dadi masalah ngono. Lek mlaku ngono kan gak kesel kok kulino to maksudku. Nek kene lek kok keri lah. Wis aku sang kene kadang wis samu kuwi aku. Lah kuwi wong sapa Pak? Lah kowe wani tenan ya sedina sewengi. Rong dina rong bengi. Oh, ngono. Perjanjiane Lekase. Empuh lekase aku engko bolak-balik malah Lekase garo aku. lekase lho gak lho. Ini ngambang wong aku yang penjara. Aja Kang Kri. Aku nek kene rong bengi ayo tak